Oke teman-teman, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel YouTube Power Ripa Salwa. Oke guys, jadi mau mengabarkan info terkini kepada kalian semua tentang Salwa ya. Kemarin kan wis syuting Mbak Indah ya, nek kalian wis ceritakan nek tragedi kepada dia, dan hari ini itu daring ya, Wak? Hari ini daring. Kenapa, Wak, kok daring? Karena sekolah itu direnovasi, jadi direnovasi total dan jadi sama kuwi hanya 2 angkatan. Nah, jadi kan ini kelas 12 mau TKA. Nah, jadi kuwi harus tiap hari masuk latihan tryout kok ngono kuwi. Dan terus iki sing gantian akhirnya kuwi kelas 10 sampai 11. Ono berarti Senin sehari 11, Selasa 10. Tak kira malah gantian iki kok Wah, kan kelas 10 kan 10 sampai 10, Bro. 10 8. Nah, tak kira kok 10 1 10 1 2 3 4. Nah, ngono kuwi kok 10 ngono kuwi. Jadi seangkatan sama. Oh. Berarti yo sak rentak ngono ya, maksud 10 sampai 11 ngono ya. Terus minggu depan yo gantian Senin 10. Selasa 11. Oh, lah ini hari apa? Saiki? Hari Rabu. Nah, hari Rabu Salwa libur, berarti bisa masuk ya, Pak? Bisa masuk. Lah piye keadaannya untuk hari ini seperti apa? Keadaannya yo Iki sih semakin ngetok dulu nah. Tangi turu mau tak mau kerana. Terus mulai ketok kosong. Omongane gak koyo bintang. Allah tolong. Wah, iki suara dadi ngono aku. Mbok, aku. Terus enggak tak di rumah sakit kowe tak omong. Kenapa? Jadi kayak tapi turu kan wis gerok yo Mbak Iwa. Kan kan gak iso turu nganti jam 12 kan. Oke, turun ae kowe. Bukan nih gak iso turu, enek apa jenenge enek yo kok nganunan ngono ku yo. Tapi mesti awakmu mulai kerja kabeh mulai kapan? Mulai jam beratus. Beratus lagi rasa kowojot kabeh. Rasane kok tercep-tercep kok piye Iya, no. iya, Terus iya. aku alah yo wis paling biasa lah lagi beratus. Terus aku ndelok HP ku, jam 11 jam 11 ngantek jam 11 apa jam 12 ngono. Nah, terus wes tak turu. Kene wis kroso, Mbak. Kene wis kroso. Terus aku njaluk obat. Kene diuruti, terus aku ndelok HP delok terus turu. Terus isu-isu aku tangi kaku. Tapi yo iso yo kok kenger ngono ku yo. Kenger ngene yo. Nek iki iso ngene, ambek ngene. Loro. Terus akhirnya aku mangan aku turu ae yo. Nah kuwi rasane awakku kok dem sing kuwanyepen kene kuwi rasane kok piye? Kok piye? Kok pokomen kademen terus iki kaku. Kakune bagian kene iki yo, kaku. Sik, nek ning UGD berarti kasusnya apa? Habis nyungsep, gigi patah, badan lino. Nek aku kan kondisi kiki ini. Tapi tadi kok aneh Mbak, kok ada berguyu kayak langsung kok. kok aku behel. Nek mangan rapi atau mangsang. Aku kengwan. Tapi kok isi podo gak? Tuh, bisa gak sih, Nah? Enggak, memang dia kan cuwile kene, Pak, gak ning sore, Pak. Jadi dia memang untuk yang dia iki kawet kae iki dosis ngono lho. Memang jenisnya ngono agak miring, penceng dokter nek ngomong. Lah saiki mosok ape diratakno karo sing sebelah kok malah lucu. Iya. Masa tetep dipangur ya. Tapi kan aku ki loro. sebenarnya heranku ki posisi tibone ndekne. Maksudnya ki kok piye ngono? Atik jare Mbak Tera bendal rono, ndekne bendal rene, ning tengah-tengah motor. Nah, aku gak pada eling Mbak asli aku lho ngarepku enak omahe aku sekali. Pokoknya sing tak elingi. Mbak Tera kok takoki piye rasane? Rasane yo koyo bekel ngono kuwi nek dengkul iki gak buka, cuma gosong. Sampai tangannya paling kan gini terus ngene. Yo ngono kuwi. Kan ini kan nyengklo ya, terus ini jari ki sempet ngelompat. Kayak Hani ya, Mbak. Aku ya tahu deh di Mbak Hani di Tewong. Tetap sing ajar kan sing bagian gojekna ya. Bener lah. Kan motornya kan ndek.
motor bidani biyen. Nek langsung ngatek deket ngene. Dadi aku sing golek komeng. Ini gak baby ya. Emang kan nek tipe gojekan kan sing maksudnya tergantung kasusnya juga ya. Maksudnya sing bahannya yang paling kena apa sih iki sing bagian ngarep. Ngono. Semboyan ngono kuwi mati yo piye yo. Iya, iki nek iki ndek bengi kaku yo. Ndek bengi tenan kok rasane sing ngene Lah piye dipijetno? Tapi nek dipijet sih Kan kamu cetek ya. oh my god. Kayak kamu cetek. Kenapa pas aku kayak kecetet kayak iso mijetno wonge. Nah, kok kan harus buarok-brok nang wangis. Dalwaru lho ndak gak iso rukuk, gak iso jongok bayangno. Isane iki kaya wong gejejer ngene tok lho ndak. Mas Ham. Buarok-brok ngene iki sapa mau mawan iki? Aku. Ayo. Ngene iki ya dipakno kene tipak roti. Tapi kayak kudu kuwi wah. Mas iki peregangan nek esuk ngono Piye di kuwi. scan? CT scan. Jujur aja kamu. Sebetulnya kan gak ada yang terbentur bagian kepala ya wah. Aku mau kaget kena iku helm kan cerotok ngene. Marahnya kono kena CCTV ini gak sih? Gak roh, aku gak roh model tipe aku piye. Jadi Masa aku sebelah tuh kono? takut ning bapak-bapak sing mlaku, bapak-bapak iki mlaku ayo santai. Terus, mas gak apa-apa, minggir sik. Ngombe apa ora ditawani terus aku menengai. Oh Pak, mboten usah Pak. Nah mending ngono. Terus Helmmu ya apa-apa, berita ora ya. aku bingung masa aku ngene helmku ngene. Lah iya makanya Oh, aku ki iya terbentur tetepan. Masa utune, masa apa mau tik ngono tok kan gak mungkin. Ya tetep mesti kan. Kenapa dene kok? Padahal aku kuwi Ndelok iya. Aja kok parang ngarep ngene di rongos semangan. Kayak kemabelan loh. Jadi iup loh kayak jadi kinara. Iup. Iup lho. Iup bangun belan kan tetep kayak ngene yo. Nah, untuk menutup mulut kan tetap ngono ndak karena kan enek ganjele. Beda kok kene kan iki kene ganjele jadi ya wis biasa ae. Nek behel kan opone bel sing ngono kuwi sing apa jenenge lagi ditarik-tarike ngono kuwi wah ya. Kancaku kayak lemu ya ndak 80 dadi karek swidak Mas. Sampai kudune belan. Ora mesti karena kancaku emang ditarik banget karena emang untune kayak berantakan banget broken home. Tapi nek behel iki ngene yo. Masih dituarek koyo apa nek wonge nafsu makane tinggi tetep mangan. Iya bener. Terus aku pe dibeli di untukku rata kabeh. Iso alternatif misalnya kayak gak iso mangan sego. Mangan bubur. Mangan Dekne kae emang ancen mau susu segar saka sapi ngono kok. Kan ning Malang kan cedak susu peras sing sapi ngono kuwi. Wanik. Aku melok kayak rasane kok ganjel comor. Tapi piye wae after saiki wis sehari rasane iki nek untune. Itu tetep cek sing ganjel ngono. Tapi gak linu pisan. Gak seganjel ini sih. Gak wis mulai nyaman. Kayak benda asingnya sudah menyatu. Iya. Wis mulai nyaman cuma aku kira dok kepikiran nek merem-merem terus protol pas aku mangan. Ya carane tetep kudu yo diputek-putek ngono kuwi ya, terus didekek sebelah. Wah ya Allah Mbak Mero deh ya aku mangan jeruk iki keloloten sampai tak. Aku kan ngombe. Bangetan kan dikoklek-koklek ngono kuwi lho terus bagi dilebokno sebelah kiri Kalau kanan. mangan apel mangan apa ya di Iya, dikopek-kopek cilik-cilik. peso. Mangan yang peso maksudnya jadi Iling, kok ki iling-iling iki ya gigi tambalan ngono lho meskipun yo iso tambal neh kan yo. Kok nek melapor masa kabeh. ditambah sedina wis protol. Nah, Kan ngono. nek tambalan Ngilu. ngono kuwi. Nek tambalan ngono kuwi kan itu kan Kowe tambalan. merah videone ora? Video apa? Sing pas dia ini. Mbak Indah yo. Karo. Sing ini. Aku gak delok. Aku delok kae. Aku ya Allah udah suku tiang dokternya ganti. Maaf guys. Ganti alat sing ape di apa dianoni ning aku yo. Aku sedrodek pas apa pone sing wonge nyekeli kok suntikan ngono ki aku tidak gusiku disuntik. Ora deh. Gusi dadi ora. Malah ketoknya lebih ngilu kuwi gak sih, Mas? Membersihin kerang gigi. Karena Iya, dia baru kasih tau- walah kasih after tau- kuwi. kasih tau nek. Tukang itu nih wong. Kayak sama medek saya kak. Kayak ngono gurih boy itu nih
piye aku yo ngono. Kan emang kan langsungan bengkak kan. Maksudnya langsung buka semua kan gusine. Ngilu barang. Makane kuwi apa jenenge jarene wonge apa jenenge gigi itu mahal. Karena ngoperine iki jare kudu bener-bener ekstra. Seandainya awake dhewe itu sumbune moro-moro ilang kan juga lucu tuh. Nah, ngono. Maksudnya secantik apapun moro-moro kuwi Nah, ilang ngono. kayak apik yo nan. Kayak kowe ndek iki ompong ae apa jenenge kerwak ono kuwi yo kecantikane mi jarene wis mengurang. Wis Kowe ibu ngerti ora ndek iki? Kowe jajal foto kok biasane terus mengengeh enek sing kerwak. Iki aku lagi aku jenenge pas ning kono ning iya ning ngarepan Ndi? ning ngarepan omah kosonge. untune mesti kan ya dadi ngono. Oh iya kan sing kerwaki loro kan iki mek kene. Tapi cuma satu tok sing tinggal. Mergo jarene yang satu ki enggak. Delok. Delok iki saiki. Loh. Sing satu gak ditambal loh. Enggak. Oh iya ya. Oh iya ya. Siji cuma kayak sithik ngono. Tapi ki perasaane madeg tiba terus tangi. Kowe mbok pikir apa? Aku kan wis ngerasa yo nek gak penak. Ya aku begitu tiba brak sing ning batinku karo apa? Apa? Lho tenan toh tiba. Aku ngono terus alah ya wis lah terus aku ngadeg delok. Delok ya aku kok Sing mbok tubruk mbake kan. mak apa kakak kelasku lanang. Bocah tiba. Tidak tanggung jawab ya. Mau balik? Bocah tiba yo kan. Oh gak, soalnya kok sithik, Mbak. Mau koyo mungkin maju nih kan anu ya brak kan maju ya wonge kesundul ngono ku yo. Tapi gurine ketok gak piye-piye. Gurine meneh nek. Heh? Gurine meneh. Gak roh. Aku gak roh guri-guriku. Ketok iki yo enek cuma berhasil nginggati. Ngarepe kan truk terus mau pecah kuwi kowe. Ya wongan truk. Truk terus. Motor-motor Heeh. kakak kelasku aku. Ya pasti kan kok konvoy kan kuwi. Mas dekne gak sing guri truk banget kan? Enggak kan? Nek nek gak iso jaga jarak aman ya mungkin mah nyuruh ngarepe nek wong nyuruh ngarepe kuwi tetep yo sing guri sing kalah. Aku tahu soalnya iki jaman sik rungono SMP yo. Tak ceritane iki kan biyen kan pas sepeda kabeh to gak enek motor apa diterno iki gak enek. Zamanku barang enggak boleh sama-sama Pak sepeda kan, Pak sepeda. Lah aku kan bareng lek anak banyak kowe yo. Dia suwanten Pak sepeda. Lah aku nubruk komplit gluwen tangan aku tak mau. Dek iki gak noleh ora tak mau iki. Kan ngene, dek iki panjoran-joran kuwi iki mengak kok dhewe gak enek ngono yo. Terus kan aku wis ditulungi wong kan, glentang kuwi ceritane. Terus mari ngono dek ngene mandek kuwi. Aku mana ndi? Lah wong aku glentang ra kok tulungi aku yo ngono. Dek iki dadi tabrak iki gak kroso tapi awake dhewe sing jungkel. Tapi apa sih kakak kelasku iki ngerasa mungkin ya rada endul ngono ya. Terus wonge balik langsung takok, "Kamu gak apa-apa maaf ya." Wonge muni maaf berkali-kali. Terus wonge iki koyo ora ini wedi sing kok tak laporno ngono ya. Oh, kuwi laporno kuwi. Sing gak aku tak critani ngono. Aku cara dadi kowe malah tak medeni. Lho, bapakku tentara lo tak lapor. Tak laporno bocah sing ndi? Ayo. Bocah sing Ya ndi? Allah. Kowe nek gak minta maaf mbek mbokane iki titeni kowe yo. Alah ya usah. Enggak, tapi gue juga ada sisi gue mesti durhaka. Karena ke budal mencucuk mbek mbokm. Lah aku wong iki gremeng iki, Mbak. Iya, satu Saiki tengah-tengah. yo saiki yo. Di apa sih? Di apa? Di luar gremengku saiki ngene yo. Kowe alarm jam piro? Kowe alarm ki muni terus bayang nafas muni wae. Alarmmu aku muni ngono tok ya pisan. Terus mari ngono muni ki gak barbar alarm kuwi. Cerita gini turu. Kayak didongeng ora. Dongeng di siang hari. Terus mari ngono ya, tak gugah Pak. Bunda minta tolong ya. Kuwi kata-kataku halus lho Pak. Gak enek gremeng. Saat iku aku gak gremeng. Sik aja mbok jawab sik. Aku minta tolong ya ayah pengen bluro. Bunda wae ora kabeh tukokno. Pecel ning gone Mbak Kori. Iya. Jajal delok ndak mau buka poro. Kan tak delok to, aku tak delok tok rono tok. Wis ngerti diwak Mas iki nek esuk wis pokoke iki tanpa daleman lah. Dadi niki aku wegah ngono lho. Terus mari ngono. Wis dhek muni iya to. Iya kan tak enekno. Jenenge monet ta itu kan tetep
kudu pipis kudu apa ngono ki ya. Wis kan ning kamar mandi sik. Iya ndang pokoke anggere wis buka aku tak rono. Lah kok turu neh? Ya, Bra. Kan. Mungkin ki badane dene ki wis Saka awal. ambek awake dene Iya, ki wis Mas. ngekeki sinyal sing Nah, yo apes. kan ngono an yo. Sik tapi kan jenenge wong kan Heeh, bener. wong tuwek ngongkon anak nek ngono kan yo jengkel to. Iya. Iya apa ora? Kan kan samomone ngongkon wong terus kok ngono jengkel kan tetep terus wis. Wes kuwi terus mari ngono wae. Ayo no tak dulang, mesti bar tuku kuwi ya kan wis 5:30 to kuwi. Ayo tak dulang mau aku malah sejak isuk aku ape turu maneh. Bayangno kowe kuwi wis tak beno turu neh tak beno. 5 menit ya ndak. Sampai 15 menit baru tak buka. Kuwi jek ngung. Lho, kira-kira piye? Ayo nek dadi aku, ndang dijawab. Sik, sok awal yo, sok awal. Bunda Kok ki pembelaan. ora. Iya, Tangi dah. Dongengnya berarti gak sesuai. sok awal yo. Kan biyen mulo kan aku yo wis apa jenenge? Bensinnya udah. Jenenge namanya bensinnya apa jenenge? Kan cara merawat bodo-bodo wedoke yo. Cara itu bodo-bodo wedoke. Iki ra ketahanan aku ra ketahanan yo. Kenapa aku sing dikikiri maju mengalah? Lah nek kowe ki tak omong ki gak Ini tak tak kira ketok. orang cetok, orang anu. Ya Mergo ki gone Sen salah Nopi, nempel ngono. Sen Nopi tadi kalahan. Kok iso? Sak gak ketok yo ndak yo cara meno bentukku tangi turu ki kok piye? Sing kelekan lah sing kaosan iku mbok kongkon salin. Udah jadi. Padahal mau konde-konde. Ngono nek Yo, muni yo, yes. aku yo kowe nek tak gawekno sarapan apa tak rewangi blonjo ngene. Ora dipangan. Nek enggak tak gawekno sarapan, tak tukokno. Aku moro ning Sambong, nete numpak motor. Dalam mimpi. Tapi yo kowe SD sing antri ning gone Mak Dese terus aku lho. Lah ngomong SMA nih. SD. SD. SMA SD yo. mau bilang tahun, Mbak. Setahun. SMP wis mulai kelendran, wis mulai karem. Muni karem wong kowe SMP mas SMA aku SMP aku terus sing ngantri ning Mak ora Dese. tau malah ora tau tuku. SMP iki wong aku SMP Mas awal-awal aku antri terus. Mas kan bontot terus, dadi bune masak nek isu. Kowe tak bontoti ora tau mbok pangan. Aku yo moh ha muni Udah yo. muni aku bontot dah. Udah yo, udah nek. ora dipangan. Nek Aku sampai kelaparan. nek muni ki jan awal apik yo koyo ndang do nek disauri iya. Ya Allah urung enek setengah jam yo urung enek. Langsung apa jenenge? Sayangku, Langsung ngene. lagi Ya patah. Allah. Langsung koyo sing aku bentak ngono kuwi yo, Mbak. Ya Allah, ndang ngono. Koyo seakan-akan iki aku berbuntak ngono, padahal aku mau nyauri. Iya, sik. Ora, Ya nek kamu Allah, tidak ngono. Mau tolong ngono. Memang bisa, apa nadamu mesti gak ngono. Tapi sing kena asam sapa iki? Sing kena asam sapa? Kuwi Gusti Allah ki maha tahu. Karena ya Bayo, aku juga membelah apapun. Kan caku ah. Udah sekolah yang ngono guru-guru gak kayak tambahan sangu yo. Teko sekolah bundas kabeh tetep mlebu mesam. Kene bundas, sikile bundas kok ape mbok. Hah? Enek. Bisa celok ya? Gue kenapa ya aku yang ngomong ngono. Pak Satpam sini. Ayo UGD aja ya, ini ketemu yang di dengkul ini kucur-kucur. Enggak Pak, enggak. Mahal mau ke UKS, mau ning kelas ya. Pak. Aku kok bilang, "Hah? Kenapa?" Aku yang ngono. Aku bar manani mbokku, ayo ning UKS. Wong tua itu walaupun gak berkata apa-apa Iya. karena malaikat itu menyertai. Oh gak ndongakno elek ora, tapi iki maksudnya iki nek ambek wong tua iki semangkel apapun atimu kuwi yo. Yo guys yo, oplak. Botol. Saya mau ini kenapa? Bocor. Kamu caplah. Gak apa. Gak roh, orang dicoplok, dicoplok. Gowo ngarep. No, apa nih? Apa? Masih saja ke petani udah tiga orang linglung pas aku. Tapi awake apik le. Oh iya, aku terpesona.
kancamu intine ora masmu ndek iki. Masmu dadi guru kan. Apa ya kan aku ndak ngerti ndek gua kuwi masem. Iya. Kayak apa ya? Dibuka kok. Orang mau buka kan lo. Kok piye? ya wis guys ya pokoknya intinya seperti itu. Yang penting intinya adalah nek mau kalian apa melakukan hal sesuatu aja ngrudul mek wong tuwa nem. Wis titik. Ora dibuka kalau dibuka. Ayo kene. Wis guys, kau bakal lanjut lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.